Watmara Sang Arjuna Esmunira kamanungsan ana satra klemak-klemek midak kapuk ora pending sapa iki kowe takon marang aku satra Madukara aku Harjuna Danang Jaya Permadi Ratu Sabrang gembyeng-gembyeng sandangane Nalindra ika cakra yogane swargi Rama Prabu Baka aku Prabu Narko Bantara goleki paninggak Pandhawa gengaran Werkudara ya Bratasena sedane wong tuaku sing mateni Werkudara mula utang pati nyarpati ora sanggep kok koncane Kang Mas Werkudara Sirnakna Janaka piye cila urip nyidam Bantusa mamah kupingmu sawu Gones lelo-lelo linali saya kadriya Triasmara marang risang kadirate rate ratu-ratune wong cakra gambang no Janaka jle urip Janaka jle urip nyawamu mung ana pucuk nyawana pucuk rambut mung dinteni delok meneh lakon merganing patimu Surya Kencana ya Surya Kasturi tampanana Janaka Antemo. Awas. Wah. Pandeng nganggo kemandenku wujude Surya Kasturi ya topeng kencana geseng dadi areng di tunggale me arep bubar kok ya ana pegawean meneh Gong Ngopor kodrat
Aku karo kowe rak mung trimo dadi bawahan. Mau sing rekoso kuwi pengarep. Lah saiki ganti pengarepe istirahat, sing nyambut gawe bawahan. Apa? Angkat junjung. Ya. Iki Ndara dipandheng nganggo paningale mungsuh geseng dadi arenggong. Geseng dadi areng. Terus iki diaturke sinuwun Kresna kon nambani. Ora usah tambani ku ndak ora rampung-rampung terus. Lah terus iki kuwandane Ndara piye? Apike salake ning pinggir dalan wae. Terus mengko ditukokke alkohol di banyu keras. Terus goleke almari kaca. Kowe sing nunggoni, lah terus kowe aku jaga parkir. Lah ngopo? Engko dikeki papan pengumuman. Siapa saja bisa melihat. Mumi. Mumine Raden Janaka. Parkir 2000 terus le ndelok 10.000. Jan. Nek sedina sing ndelok wong 200.000, aku entuk parkiran akeh, pintu masuke ya akeh. Kena nggo gawe tuku Honda. Wah, jan kurang ajar kok. Akalmu kok ya werna-werna wae. Golek dhuwit saiki ngono kuwi, Tru. Aku jane anggere gelem ana wiyaga tak dandani tero-tero. Dandani apa? Tak labur pamane nganggo cat. Nek ora cat yo dipilok. Tak pilok kuning emas. Ya ora ning ora kathokan lho syaraté lho. Heeh. Sing rambut tekan jempol sikil tak semprot nganggo pilok kuning emas. Terus takon ngadeg ning perapatan Kutarjo Bangjo. Oh. Etok-etoke dadi patung. Lah terus mengko kowe, lah aku karo kowe mengko nggawa aqua ditugel. Lah nggo ngopo? Mubeng-mubeng kono mobil Honda do mandeg, awak dhewe ngatung 2000 kumpulke. Wajan kurang ajar. Kuwi jenenge seneng ning sing nggo kurban wong liya. Ora ngono, engko nek wis rampung yuk dibagi bareng-bareng. Saiki iki wong golek dhuwit sing bako apa terus uteke. Sebab wong ngemis saiki bathoke emas. Dadi sing bawane malah luwih sugih timbang sing perintah. Ya. Sing perintah ora duwe sawah, sing perintah ora duwe sapi, sing diperintah wiyaga malah sapine 3. Dari loro ding sing siji wis lumpuh. Oh iya. Terus iki piye, Truk? Diaturke sinuwun Kresna, Gong. Mardono. Wah. Gagah runggah-runggah sapa sing tak goleki ya aku iki panenggak Pandhawa Werkudara ya Bratasena. Wah. Nek ngono kok sing tak goleki aku putrane Rama Prabu Baka Ratu Eka Cakra. Patine mbiyen sing mateni dapurmu yen ora trimo arep apa. Mudi tuwa males patine Sudarmaku, utang pati nyarepati. Wah, kelakon idak mecedel dasmu. Wah. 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 Hei. Ayo. Amakno sakamu. Wah. Yeah.
pancen ora Werkudara ora kelakon kowe iso mapaki kasektenku. Lah kok ampuh temen. Lah kok digdaya temen. Tamakno kemandenmu. Topeng kencana ya Surya Kasturi lakon geseng dadi areng. Awas. Yeay. Werkudara njir babah mudhar ndi tunggale. Kari siji gong gedhe gong. Waduh mudhar nek iki terus. Lah nggotong kepiye wong genah bobote kaya slender e. Apike ngene wae. Kowe karo aku saka kene terus diglimpangke. Engko nek nyemplung jurang piye? Ora apa-apa. Matur suwun kersa men ditambani. Ha wong semono gedene truk. Ngene wae, kowe nyekeli nggon sirahe aku tak ngemek nggon pupune. Aku tak nyekel pupune truk. Ora usah wis. Saiki bareng-bareng wae glimpangke. Ora kuat selake esoke, ora rampung-rampung. Mriki sinuwun apa Bagong nika mang tambani Ndara Werkudara pun mati. Wau Ndara Janaka pun ditambani niki kantun Ndara Werkudara. Kula jeng gotong mboten kuat kalih Petruk. Sena Sanggang Kara Sudibya Sawara-wara tungkuli kembang Jawa Kesuma Werkudara tangiya. Geger gawe bingung wong sak negara Gatotkaca. Lah kok mapan dumunung ning pertapan Sukari nembe. Inggih mekaten waji. Gegayuhanmu apa? Kula kepengin dados satriya ingkang utami. Satemah saged kasembadan kula saged mapanaken sukmanipun Kakang Dursala. Kula nampi kanugrahan Gatotkaca suci. Bagus. Yen pancen kowe kepengin dadi satriya kang utama, iki ana parigawe kados pundi wa. Ngamarta geger ana kraman saka Ekacakra. Turase Prabu Baka. Sudarmamu pamanmu kabeh katriwandan. Tentremna negara Ngamarta ngger Gatotkaca. Melang-melang dadane kaya lintang panjrina. Sapa? Satria Pringgondani aku Gatotkaca. Sapa?
Prabu Narkobantara. Yen ngono kuwi anake Werkudara. Dasar nyoto. Yen ora trima, maju legane ngatiku gembol sirahmu. Pandeng lakon geseng kowe. Hai. Mungsuh nika mboten kena sinangga enteng. Yen dipandeng wujud menapa mawon geseng dadi areng. Iya Petruk, sebab nika nggadahi kasekten ingkang linangkung. Wujudipun naji topeng kencana utawi Surya Kasturi. Tujune ndara mundur. Lah nek mboten mundur dipandeng nika dadi napa? Nanging aku ora bakal gigrek Petruk. Sebabe aku duweni aji. Topeng waja. Topeng kencana tandingi topeng waja. Mangca bimawon, Gus. Surya Kasturi, topeng kencana tampanana. Wah. Gatotkaca, najan kowe namake nganggo topeng waja ora bakal tumama, merga ki mung kanggo nyelametke, kanggo jaga diri. Mara gage pusaka sing ditampa keprukna, Ngger. Gatotkaca Cuna ora bakal tak cuke ya durung tak kepruk benda jemur. Wah! Hei! Lah kuwi sing jeneng satriya utama. Pun mangke ndak rampung-rampung, nggo. Jaya Nger Dursasana. Waduh. Halo Bapak. Oh, Dursala, Dursala.
Aduh Koko Prabu Ndarawati. Kula nyuwun pengayoman anak kula. Anak kula ingkang mapan wonten pangrantunan. Pejahipun pejah dening Gatotkaca sukmanipun pejah menasaran. Kula mboten tega. Kula mboten wantara Koko Prabu. Dursasana sumrupa ora perlu ditangisi sebab ya gamu si Dursala wis dipapanke dening Gatotkaca manggon ana ing swarga minulya. Aduh, matur nuwun. Matur nuwun. Sampun paripurna pepeteng saged kaberat mbabar pepadang awit ingkang putra Gatotkaca sampun wangsul dhateng kasatriyan nuwun inggih Koko Prabu. Gatotkaca ora ngira babar pisan nggonmu ninggalke kasatriyan jebul kowe nggayuh kautaman. Inggih mekaten wa Prabu, kula nampi kanugrahan dening Eyang Pukulun Jagat Girinata reneng kula saged mapanaken utawi nyuwargaken Kakang Dursala mapan wonten ing swarga minulya. Gatotkaca nampi kanugrahan suci ing pakarti. Dimas Werkudara, ya padha. Kok padha kepiye? Le dongake padha kowe. Kakang Semar, nggih. Pungkasanipun kula mawon sing matur. Nggih ngeten iki Taruna isa ngungkuli Sudarma. Anak Anung Anendita mikul dhuwur mendem jero gegayuhane luhur kepengin gayuh kasujan gayuh kautaman mapanke sukma sing menasaran. Nggih niku sukmane Ndara Dursala rening biyen sing mateni Ndara Gatotkaca mula nggih kudu wani tanggung jawab mapanke wonten papan ingkang sakmestinipun. Kakang Semar, iya mila purnaning lakon sinuwun Puntadewa lan sedayanipun mugi-mugi ndayani tata titi tentrem wonten papan mriki ingkang masih sugeng sampun ngantos nglirwaken dhateng leluhuripun tansah nyandi ing ngawiyat. Slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Papan mriki manggih kawontenan ingkang tata titi tentrem temah dadi desa baldatun thayyibatun warabun ghafur. Pungkasanipun rembug suminten ketiban jendela cekap semanten atur kula usikum binafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.